Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajeng ngalugoh, diajar ngalugoh atau diajar maca kitab Tafsir Jalalain. Abdi ngangge sawina halaman ayeuna halaman 7 nya. Halaman 8. Halaman 8 ayeuna teh. Alhamdu utawi sakehe puji lillahi ku tetep kade Allah. Jumlatun khobariyatun yaiku dari jumlah khobariyah kusida kang den sejabiha kalawan jumlah khobariyah. Hasanau apa ngalem alallahi ngatasi Allah bima dhumuniha kalawan kang den simpene jumlah khobariyah. Min annahu ta'ala saking satuhune Gusti Allah ta'ala ale maha luhur ya Allah ma ikudat malikun ikudat kang ngamilik kang ngarajaan li jami'il hamdi kadue sakabehe pujian minal khalqi saking makhluk au mustahikin atawa kang de awat atawa dat kang ngahak lian yahmaduhu karena yen tah muji ieu khalqi ieu makhluk mangga hu ing Allah. Wallahu lan utawi Allah alamun iku isim alam alal ma'budi ing atase kang den ibadahan bihakin kalawan sabener-benere. Rabbil alamin kang mangeranan alam kabeh ay maliki jami'il khalqi tegese kang ngarajaan sakabeh terapi ngaraduan sakabeh makhluk minal insi nyatane saking manusia wal jinni lan jin wal malaikati lan pirang-pirang malaikat wadawa bilan pirang-pirang gegermetan wa ghairihim lan saliyane kabeh wa kullun lan utawi saban-saban sawiji minha saking kabeh yut laku iku den mutlaken alaihi ngatasi kul alamun apa alam alamul insi gitu apa alam manusia wa alamul jinni lan alam jin ila ghairi dzalika maring saliyane mengkono alamul jin wa gulibalan den lindih pijamihi ingdam sakabehe lapad alam biliyahi kalawan iya wa nunilan nun au nan ku masih macana macana ulul ilmi sopo kang duwe ilmu ala ghairihim mingatase saliyane kabeh minal alamati iku tetep setengah saking tetengger li anahu karena satunya alam alamatun iku ciri alam wujudihi ingatase dat kang nganakane alam. Ar-Rahmanir Rahim aydir rahmati irodatil khairi li ahlihi aydir rahmati tegese kang duwe rahmat irodatil khairi iku ngarepaken kabecikan li ahlihi kadue ahline khair maliki yaumiddin kang ngaratuan dinane kiamat ail jajai tegese dina babales wa huwa lan utawi jaja yaumul kiamati iku dina kiamat wa khusulan den tangtuakeun bidzikri kalawan nutur li annahu karna satuhune kalakuan lah malika iku oranana pangeran zahiron ing dalam zahire pihi ing dalam khusso li hadin kadue wong sawiji ilallah ta'ala maring Allah ta'ala bidalilin kalawan dalil liman iku tetep kadue wong al maliku kang ngamilik kang ngarajaan ngarantuan al yauma ing dalam dina lillahi kadue Allah waman qoro'a
lancing sopo wong kang maca ieu man ma ing lapad malik malik malikul amri. Waman lancing sopo wong koro akang maca ieu man ing lapad malikul amri, maknane iku dat kang ngamilik perkara kullihi sakabehe amr biyaumil kiamating dalam dina kiamat. Ai huwa tegese utawi lapad malik, ai huwa tegese huwa utawi ieu lapad malik gitu. Mausupun iku kang den sipatan bidalika kalawan mengkono-mono kane kang den sebut, bidalika kalawan mengkono-mengkono kang den sebut, daiman hale mayeng hale salawase mangga. Wallahu alam bisawab. Eta tadi tina lapad alhamdulillah eta halaman 8 depekan lapad daiman tanu bieu terakhir tanggal logat eta halaman 8 ya. Jadi kiwari teh urang ngalogat halaman 8 sareng 8. Wallahu alam bisawab.